Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi yatafarradu biwahdaniyatil uluhiyah. Walladzi khassana ma'syaral ummatil muhammadiyah. Wa akramana fihi bi'inzalil Qur'an. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu ala ma awlahu minal in'ami wat taufiqi lil iman. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala man kana khuluquhul Qur'an wa ala alihi wa ashabihi dawil irfan amma ba'd. Hadratal muhtaramin ulama anal kurama az-zu'ama, wonten ngersanipun para masyayikh, para kiai, wabil khusus panjenenganipun Simbah Kiai Haji Nur Halim, saha panjenenganipun Rama Kiai Rizki Abdullah beserta Ibu Nyai Niklatun Nafi'ah, panjenenganipun Rama Kiai Haji Ahmad Yunus selaku pengurus Yayasan Al-Ma'hadul Islamiyah An-Nasuhiyah, panjenenganipun Rama Kiai Arzak Abdur Rojak, para asatid wal ustadat wonten ing Ma'hadul Islamiyah An-Nasuhiyah, atalallahu umuruhum wa nafa'ana ulumahum fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Wonten ngersanipun para masyayikh, para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang kawula boten kuwawi nyebat setunggal lan setunggalipun, boten berarti anggenipun kawula ngirangi raos ta'adub wonten ngersanipun para kiai, para asatid wa hamalatil Qur'an. Wonten ngersanipun wali santri khotimat bin nador maupun bil gaib ingkang kinurmatan so ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah, putra putri putri santri An-Nasuhiyah ingkang selama ini dipun gadang-gadang dening para pinisepuh, mugia samangke dados putri-putri ingkang sholihah, ilmu ingkang manfaat lan barokah, dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang barokah luberi dhateng sedaya tiyang sepuh kekalih, sehingga nembe akhiripun dipun paringi pejah kanthi husnul khotimah bi syafaatil Qur'anil Karim. Amin Allahumma amin. Sepindah semoga kita ngujahaken puji syukur konjuk datang ngersanipun Allah, fa insyaallah kanthi kathahipun rahmat nikmat hidayah ingkang kacurahaken dumateng kita para panjenengan sami, sehingga wonten ing detik pagi menjelang siang menika kita sesarengan saged kumpul manunggal wonten ing setunggalipun majelis ingkang penuh berkah saking ngersanipun Allah. Sebab menika majelis
nyuwun inggih majlisud dzikri, majlisut tahlil, majlisul ilmi, sehingga kula yakin kempal kita wonten setunggal panggenan menika bekta pinten-pinten berkah utaminipun kanthi dipun wasilai bi khatmil Qur'anil Karim sebanyak 48 santri. Kula yakin para malaikat sami mandhap wonten ing menika panggenan sehingga doa kita para panjenengan sami selalu dipun amini dening para malaikat. Nek sing donga menika malaikat, sing amini menika malaikat, kula yakin husnudzon, ainul yakin, hakul yakin Allah paring ijabah dumateng doa kita para panjenengan sami. Amin amin ya rabbal alamin. Nomor kalipun sholawat serta salam mugi tetap kunjuk datang ngersanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita pikajengaken menggah syafaatanipun utaminipun benjang wonten ing dinten kiamat. Ikhtifaan wahtisaron cekakipun atur kanthi bismillah tawakkaltu 'alallah, kalimat ingkang patut kula aturaken wonten ing menika panggenan namung kula rumaos tawakal berserah diri dhateng ngersanipun Allah keranten kala dalu antawisipun jam 2:00 utawi pas ba'dal isya kula dipun paringi pirsa dening putri kula dipun suwun saking pangedanipun Yai Rizki Abdullah kawula dipun suwun supados dados wakil wali santri khotimat wonten ing menika siang keranten ingkang sayektosipun ingkang gadhahi tugas wadifah mewakili wali santri sak menika nembe wonten undur syar'i. Pramila wonten ngersanipun para bapak, para ibu, para masyayikh utamanipun wali santri ikhlas napa boten Pak Bu kula ingkang mewakili. Nyuwun ridhanipun. Ikhlas Pak Bu nggih. Mbok menawi ikhlas kula lajengaken. Kula niki nek sing ngendikan niku kiyaine putri kula boten badhe saged bombong. Fa insyaallah sagedipun kula matur niki nggih sarana barokahipun Yai Rizki Abdullah sebab sing jenenge santri kok dingendikani kiyaine insyaallah menika nggih kanthi fa insyaallah nggih saged nderekaken punapa ingkang dipun kersakaken dening kiyainipun. Menawi dipun ijini sepindah kawula atas nama wali santri. Sepindah nyuwun agunging samudra pangaksami wonten ngersanipun Yai Rizki Abdullah utaminipun Nyai Nikhlatul Nafi'ah beserta para asatid wal ustadzat wonten ing Ma'hadul Islam Ma'hadul Nasuhiyah kranten kula yakin menawi mawon boten kula piyambak tapi suudon kula nggih kula piyambak sing paling beler sak badhanipun masrahaken putrinipun boten nate sowan wonten ngersanipun Ibu Nyai Nikhlatul Nafi'ah. Kinten-kinten kula piyambak napa bapak ibu sami mawon Pak. Sami mawon nggih. Nggih jujur mawon. Niki nek kula pirsani kados-kadosipun tiyang sepuh kirang bertanggung jawab. Mung pasrah bongkoan wonten ngersanipun Ibu Nyai saha panjenenganipun Bapak Yai. Mbuh kono binanen sing temenanan. Sak badanipun kados mekaten kula nyuwi ugi nyuwun agunging samudra pangaksami wonten ngersanipun Ibu Nyai saha jajaran Ma'had An-Nasuhiyah sing jenenge putri
niki pasti kathah pola kathah tingkah ingkang ten mriku boten ngresepaken wonten ing manahipun para nyai para yai. Pramila kawula atas nama tiyang sepuhipun injih nyuwun agungipun samudra pangaksami wonten ngersanipun Ibu Nyai Nikhlaton Nafiah utaminipun saha para asatid wal asatidat fi hadhil ma'had an-nasuhiyah lan utaminipun ugi dumateng ngersanipun Rama Kiai Haji Ahmad Yunus ingkang selalu memikirkan fasilitas ingkang saged putri-putri kita menika saged nyaman. Pramila saking perjuanganipun para kiai, para bunyai selalu pikantuk ridho dening Gusti Allah, pondokipun selalu barokah menelurkan putra putri ingkang bermanfaat wonten ing kalangan masyarakat. Sebab sakbadanipun kondur saking pondok pesantren bebanipun putri-putri kita menika langkung amprat dibanding nalika teksih wonten ing penjara suci keranten putra putri kita sedaya menika badhe menghadapi nek nggone watak-watakipun manusa masyarakat ingkang sami boten padha. Pramila kula suwun dhateng ngersanipun para bapak, para ibu ampun bangga lan seneng rumiyin gadhe putra min hamalatil Quran ning tanggung jawab kita taksih kathah selalu kedah ngiring lan ngawasi putra putri kita anggenipun mudarosah. Lan mugi bapak ibu saged ngiring dhateng putra putrinipun samangke sakbadanipun kondur wonten ing dalemipun piyambak supados saged derek wonten ing majlisul qurra wal huffat utawa jamiah-jamiah ingkang ten mriku wonten jamiatul qurra wal huffat supados anak gadai tetep perhatosan anggenipun mudarosah. Saha putri kita sedaya mugia saged mengemban amanat kanthi tetap berhaluan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin Allahumma amin. Salajengipun kawula atas nama wali santri kanthi perjuanganipun para kiai, ibu nyai ingkang banyak mengorbankan waktu demi kewajibanipun kita ingkang dipun alihaken dhateng Ibu Nyai sehingga panjenenganipun kanthi banyak korban waktu demi putri-putri kita sedaya. Namun kula sebagai wali saking santri dan mewakili namung saged ngaturaken matur buing panuwun kanthi ritihan doa jazakumullah jazaan mubarakan min haitsu la yahtasib atas perjuangan saking ngersanipun para kiai lan bunyai ingkang dipun pimpin dening panjenenganipun Ibu Nikhlaton Nafiah. Mugia saged beta barokah lan manfaat dumateng kita para panjenengan sami priyantonipun utamanipun Yai Rizki Abdullah saha ibu lan para asatid sanesipun dipun paringi umur ingkang panjang, rezeki ingkang barokah, ilmu ingkang saged manfaati dhateng kita lan putra putri kita. Lan mugia dipun gampelaken sedaya urusanipun dunya ngantos tumekanipun wonten ing akhirat, utaminipun pondokipun tetep saged kanthi barokahipun Ibu Mbah Nasuha dipun dadosaken pondok ingkang tambah sumrambah wonten ing masyarakat. Amin Allahumma amin. Nggih namung mekaten ingkang sekedhik kawula aturaken seminangka wakil santrinipun. Kula yakin awit saking kawula lenggah wonten ing mriki kathah galap gang suling ukara
tembuhing napa kathah tembung ingkang kirang ngresepaken wonten ing manah kawula atas nama wakil dari wali santri nyuwun agungipun samudra pangaksami wonten ngersanipun para hadirin wal hadirat makaten ingkang saged kula aturaken al-afu minkum hadanallah wa iyyakum ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.